Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah luar biasa tenan, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Iya iki mau limbukan dibuka nganggo gambyong. Iki mau wong ana pamundutan no, supaya kene iki danyang iki seneng nek bukaane nganggo gambyong. Oh iya. Sing nyuwun para pini sepuh iki mau Iya dipinangkani ora ketang ya wis sak wujud-wujude. lagi tak latih ping pindho kok cacah. Tak latih ping pindho wis siji ku ngeyeli raja macam. Ayo. Sijine wis gelem dilatih, sijine iki mung mangan. Ya wis. Ya wis ora dadi ngopo. Nah, Piye Mak? iki awake dhewe sowan marang para sedulur-sedulur Gladi Wanunggulang Tepung ana ing warga Mangir Kidul no. Iya. Kanthi slogan Mangir Nyawiji netepi gegayuhan leluhur. Iya. Allahumma amin. Acarane merti dusun no. Iya. Wis kaya sing wis Pak. Wah mongko nyatane warga masyarakat Mangir kene iki kaya sing diaturake karo panjenengane. Mau sapa jenenge? Pak Joko mau. Iya. Tur aku mau ya ketemu karo dulurku lanang Mas Saryanto. Mangir kene iki pancen nggon papane para seniman-seniman kono papaning para budaya. Ngono Pak. Kene iki Mangir tok kene iki nek ming sing jenenge 13 kelompok kesenian kuwi punjul no. Ngono ya Mak. Ya ketoprak ya gejok lesung ya dalang ya ana. Wis apa-apa ana kene iki jane kene iki nek ming arep butuh merti dusun setiap bulan ya iso. Ya ora ana merti dusun kok pendak sasi. Merti dusun iki setahun pisan. Lho, kene iki rutin setahun pisan lho no. Ngono ya Mak. Wis pirang-pirang dalang sing padha wayah maing ngasta ning kene. Ngono. Iya ngono ya Mak. Mongko rangkaian acara niki wis ora mung sedina rong dina iki kawit tanggal 2. Ngono Mak. Ya wis pokoke melu ndedongono kene iki Mangir kene iki tempat sing bersejarah. Iya. Tempat sing pancen luar biasa, tempat sing pancen beda karo kutha-kutha utawa wilayah-wilayah sing ana ing Yogyakarta Hadiningrat. Ngono ya Mak. Pokoke sesuk nek ana rejane jaman kene kita jenengi Bantul. Plok plok plok. Ya iya. Diamnya nangke tenan. Iya. Ya. Ya yes, pokoknya melu ndedongono warga Mangir muga bisa tansah tetep ngrembaka, tetep maju. Sing padha darbi pakaryan apa wae sing padha among tani muga-muga nggone nandur pari lan sak panunggalane bisa tikel nggone panen ya ya timbang taun wingi. Amin amin Mak. Sing asta dadi pegawe muga-muga enggalo bisa mundak pangkate munggak bayare no. Amin amin Mak. Iya. Sing padha dagang olah dagang muga-muga bisa kulak murah adol bathi ya no. Iya ngono ya Mak. Wis pokoke donga sing apik sing paling apik tumrap warga masyarakat Mangir. Iya. Uga ngaturke gunging manuwun sing tanpa upama no. Iya. Ngareng panjenengane ingkang winanting pakurmatan Arep ngaturke panuwun karo sapa? ya utamane karo panitia Ya. karo sedulurku lanang panjenengane Mas Saryanto karo panjenengane Pak Dukuh. Iya. Pak Dukuh Mangir Kidul jenengane Mas Hendri Setiawan. Ngono Mak. Uga karo panjenengane pepundenku panjenengane Mbak Andriana Wulandari. Ngono ya Mak. SEMMIP. Iya. Iki minangka Ketua Komisi B DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta no. Iya. Lan bengi iki uga disengkuyung nganggo dana keistimewaan no. Iki aspirasi kagungane panjenengane Mbak Andriana Wulandari utawa aku nek nyeluk ya sing ngerti kuwi asmane Mbak Ndari ngono kok no. Iya. Ngono wis bola-bali ketemu karo panjenengane wakil rakyat sing masyarakat iya panjenengane tenan. Pejabat sing nek rawuh ra kudu di subya-subya ki wis panjenengane.
teko ya ngono kae wak-wakan ngono kae. Iya. Pak Ibu ngene, saya Bu, nggih. Oh nggih, Pak Ibu. Sopo? Mbak Tari kuwi. Iya. Ya ngono ku sing jenenge pejabat sing memasyarakat iki kaya ngono kuwi. Ah iya ya nak ya. Lah iya kaya. Heeh, wis rawuh karo panjenengan ya wis suwe banget no. Iya. Sesuk ki nek iki mongko panjenengan iki gawe omah ning kene no. Ngono, Mak. Heeh. Gawe kraton. Kowe ora macem-macem. Lho ya maksud iki lek gawe papan, lek gawe apa jenenge rumah tinggal ki ya budaya ngono digawe pendopo, digawe warna-warna ngono kae. Iya. Sesuk peresmian ya. Wayangan meneh. Iya. Lho mau wis ngendika karo aku kok mbane sesuk pokoke sesuk peresmian omahku. Wayangan ya Mas Benyek. Nggih, aku ya ngono. Iya, iya. Sesuk nganti ra wayangan. Tagihke ya Mas Saryanto. Iya. Iya, iya. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Ayo nok iki bengi iki ora mung ijen. Wis iki yang meriah tenan wis ana bintang tamu, mau bintang tamune ya ora bintang tamu loro saudon telu saurupan. Iya. Bintang tamu sing lagi naik daun. Iya. Mbak Tatin. Waduh wis teka ya. Heeh ya. Ayo nak iki ana bintang tamu. Monggo sing mirsani warga masyarakat ini ya kompak tenan ya nadyan tok urunan. Iya. Swadaya. Iya. Iki nek diitung ratusan juta lho no. Oh iya, Mak. Weh. Ora macem-macem iki mau disuri pirsa karo Mbak Dari mau Pak Dukuh. Pak Dukuh kira-kira niki entek pirang atus juta Pak Dukuh. Mboten nganti. Ya ono ya. Lah iki lek do gotong royong iki nek dibayar entek pira iki? Wong ngene iki dukuhe nek bengi kon gaweke sarimi karo agama. Apa ana Pak Dukuh akhire jam 1 bengi Pak Dukuh gaweke sarimi. Iya, Kak ya. Wah, monggo ya isih nom-nom kabeh no. Iya, ya, Mak. Pak Dukuh ya isih nom. Ini penggerake keseniane Mas Saryanto kuwi. Wah, ya wis pancen kampung nggon seni tenan kene iki no. Wah, mongko no mau dalan arep mlebu iki kaya mlebu istana hantu. Kok kaya mlebu istana hantu. Lho lek disetting ana dhuwur ana wae mangkara loro kagek ngono kiwa tengen dikeki lilin-lilin ngono kae. Engko nek saka kono mah jedul potongan. Wis gayeng banget ya. Ya delok wayang kok mlebu istana. Ning mau ya Mas Saryanto mau ya nganu ngendika nek kene iki akeh kaya sapa artistik film kuwi mula banjur anune iso dienggo nek ana acara-acara ngene iki. Wah jan matur nuwun. Tak kira merti dusun iki biasane iki ya ning lapangan sing bawira. Aku mlebu iki merti dusun apa resepsi aku ya. Ning saking semangate warga masyarakat mangkir kene no Iya. nganti wah tenda panggunge ya di plafon wis luar biasa tenan. Ya melu seneng. Ngono ya, Mak. Kanca-kanca saka Bang Bintulu no. Iya. Sindene ana Jiro Lupatmo 6 7 karo Mbak Tatin. Iya. Iki biasane anak wedok Dira mbuh jare nusul kok rung ketok. Iya. Ayo Mbak Tatin di jumenengke no. Iya, dijumenengke. Dikurmati ya kayak apa ya. Sugeng dalu. Sampe gedene ora ketok apa piye dijak salaman malah ngalamun iki ndelok apa? Ora aku kaget ndelok materi iki titipane Pak Dukuh ngono ora tak wacake. Wo. Ayo nek wis ngundang aku sebatut ngadeg iki ra yo kepiye carane mosok ngadeg kok dime
Aku iki sok ora paham nggon ngono. Ah coba nek jenengan wis ngadeg yo tak nang wae piye. Biasanya tak nggo lari-lari nah aku. Ngono kuwi lho nek wong lanang ki egois. Iya. Ya ora kok ya wong iki mah yo dia dimaafkan wong aku agek maca materi kowe nyerak bareng tak tuluk. Duh mlebu polo aku. Iya. Ngono kuwi nek Iya. suara petok iki ngece. Ayo nek apa nek ora kepethuk iki ra ya kudune iki ming ece-ecenan apa kok. Ya paling ora ki alam-alaman sih nek jan niat ngundang aku, Mbak Tatin monggo jumeneng ya digatekke le mlaku. Oh. Wis tekan kene apa urung kok malah dinengke wae ra ya sakit hati to aku. Ya wong iki aja sok sakit hatinan ngono kuwi. Wong ya sing jenenge wong nganggo ino salah lali lan mati kuwi sandangane menungso. Sik, iki mau berarti nganu kelalaian. Kelalaian iki human error. Dadi apa gek iki lho mongko maca rangkaian kegiatan merti dusun mangir kok kowe ya mbok ngono ki celo-celo ngono. Name gejejer aku ora ngerti. Gejejer ki wis siap apa durung niku ora ya ora. Ajenengan ki kudune rak ya kudu peka ngono lho. Nek ana wong wedok teko iki rak ya ambune wis ketara ta. Ora e. Berarti wis mati rasa ta. Aku iki wis aku saiki wis manahku wis nyawiji wis ana gontotan ginanda ana rupa tanri muka ngono kae. Wis ora kegot aku godaan-godaan. Tenane. Wah, tenan aku. Ya apa tenan ya alhamdulillah melu seneng nek wis tuwa iki ya arep ngopo ta. Ah, tuwa ki nek metu kudu nggawa. Gawa apa? Ayo nggawa apa-apa kowe kok apa sing iso digawa. Nek biasane nek tuwa iki kan rasa gedhe ya. Lah aku Kambil ngono kemrose. lah ya kan warna-warna to ana kata-kata nek wis tuwa iki kan rasa gedhe, nek tuwa iki santane akeh ngono kan. Oh, kuwi ya kuwi rak mung ibarat bae kaya nek Nek kambil. jenengan termasuk tuwa apa? Aku ki tuwa ki nek metu kudu nggawa. Ki nek omong kudu mentes ngono kae lho. Dadi ora aku ora tau sembrono kaya ngono. Bojake ora tau. Kene kok ora percaya iki piye kene ya. Ah percaya karo aku ya musyrik kok. Menika nderek sowan wonten Mangir Kidul. Mangir Kidul. Nggih, menika nggih matur sembah nuwun nggih lantaran panjenengan kula saged sowan wonten mriki. Iya. Kalih matur sembah nuwun kagem Pak Duko, Pak Hendri, Pak Lurah, Pak Durori. Sapa? Nggih. Pak Durori nggih, Pak. Gantos jeneng dereng. Ayo tunggu kok ya jeneng kok ganti kaya klambi bae. Niki pas ijo-ijo kula ijo, beliaunya juga ijo. Tanpa kansen kok ya iso serasi ngono ya. Nggih, malam hari juga selamat malam. Terima kasih Bu Dari. Nggih, Pak Sapta. Matur sembah nuwun nggih sedaya masyarakat wonten ing mriki sedanipun Pak tentara, Pak polisi. Semuanya pokoknya terima kasih tamu undangan semuanya. Nggih menika nderek ndedonga kagem masyarakat Mangir sedayanipun. Mugi tansah pinaringan sehat, nggih lancar rezekine, rezeki ingkang berkah barokah lan kathah. Pokoke masyarakat tansah guyub rukun, ayem tata tititi tentrem-tentrem. Aku iki sapa to? Mas, aku lagi omong kok dadi aku dadi. Sapa? Kuwi lho. Dolope jenengan kok sapa kuwi? Ampuh ku cak suka ngendi aku. Aku lagi dongake kok aman-aman. Tak kira nyelokke aku apa piye sebelane ndolopi dalange. Ora kira ya kaya jejermu kae sing blangkonan kaya kiai. Iki pesugihan. Apa kuwi apa? Wis rasa konsentrasi. Iya bener. Tansah guyub rukun, ayem tata titi tentrem gemah ripah lo jinawi. Amin Allahumma. Amin. Wis dongake wis rampung, Mas. Iya. Dari Bali. Kok bali-bali? Ini ki luar biasa Mangir ki sing dingendikake jenengan wau. Beh, Kandhani. Napa jenenge niki masyarakat mriki kabeh Iya, kesenian masyarakat ada. sing masyarakat sing pancen budaya tenan. Nggih, niki. Pancen niat nganake merti dusun ki ngene iki. Ngono. Nggih. Dadi acarane ki ora mung sedina rong dina, Dik. Nggih. Ceko tanggal 2. Halo tekan ana apa wae, Mas? Ya apa-apa ono. Menyuk. Ono ki rangkaian acarane purna-purna, ono nyekar apa Nggih. ngene pepunden.
kuwi ana pesareane panjenengane Ki Ageng Mangir kono ning makam Ki Ageng Mangir ning Sora Laten Godean kono. Oh, Godean. Godean. Terus anu apa jenenge Jupuk Tirta Suci. Wonten saka 7 sumber. Ya 7 sumber ngono maksudnya ana 7 mata air. 7 mata air. Ana Kirap Tirta Suci dan Judang lho iki tanggal 6. Oh, tanggal 6 ana neh Umbul Donga Jamasan Selo Gilang. Kuwi ana meneh tanggal 8 iki Jamasan Nunggal Banyu. Pentas Reyok Gagak Rimang. Lho nggih. Gelar potensi seni budaya. Kuwi terus ditutup malam iki nganggo memang iki ketoprak. Oh, ketoprak nggih. Ketoprak. Ketoprak Reyok. Pon kabeh seniman mriki enten nggih seniman Pokoke apa-apa. ketoprak wayang Gejok lesung. Heeh. Iki jane iki dalange saka kene wis jane iso nanggap jenengan ya. Lah iya, kene iki dalang ono. Sing durung duwe wayange jare ngono. Makanya Bundari terus pripun? Iya. Ya mana Bundari iki langsung. Ayo kuwi bukan raku ngene kuwi kan. Bundari iki luar biasa lho iki sing ngarepan ngene iki sing ngaspal ya Bundari. Iya lagi seminggu iki makane aku mbiyen iki tau tekan kene jaman kaiting jaman apa jenenge gempa kae lho, jaman gempa kae. 2026 Oh 26 piye to? 2006 2006 kae aku tahu tekan kene. Dalane bareng iki mau kok mangir kok dalane kandang lijit kaya ngene kandang di aspal lijit. Lijit iki apa? Licin kan halus ngono kae lho. Kok bahasa ngendi to kok lijit iki? Lijit iki wow aku iki wong ndi to iki? Aku wong Sentolo Kulon Progo. Lah ana lho Sentolo kok ane lijit iki apa? Lijit iki halus. Oh halus. Raimu kok lijit to, Tin? Raimu halus berarti. Kok ora penak kok bahasane ora penak lijit iki. Lijit ki halus-halus rada lunyu. Licin ki ana nek licin Licin ki lunyu, lijit ki halus. Wah, kowe ora ngerti kosakata Jawa kok kowe. Tapi bahasa ngendi? Basa- Kawi. Basa kono daerah nggon aku kono. Bantul Siring Ngelor iki basane ngono. Oh licit. Halus. Balane halus. Wis di aspal Wis karo diaspal. Bundari terus Bundari ki yo Ya nganu. dudu Mbak Dari sing aspal. Mosok Mbak Dari ngene apa? Iki piye to? Maksudnya ki danane saka Bundari. Oh lah iya, mbok namane sing cetha mosok Mbak Dari nggawa setum ngono kok ya. Ya dikempit kok. Aja. Oh, karepku ya ngono kuwi mosok dijelaske wis saka iki rak ya. Pokoke Ayo. Bundari matur sembah nuwun. Terus Bundari niki ya nganu lho memberikan gamelan lho Mas. Iya mau Mas Aryanto ya nganu Gamelan. ngomong nek wis ana gamelan kene ming kari wayange. Aku ya ngomong nggo dok nangka wae aku ya. Jenenge wayang apa nek ngono? Wae wayang kontemporer. Oh iya nek dalange iki ya iso. Go godhong ya iso gak ya Mas? Nggo godhong nangka, nggo blarak dadeke Raden Werkudara. Wah. Ngono iku tergantung dalange. Iya, bener. Nganggo media apa kok iso. Wah nek Mas atur iki apa-apa iso nganggo. Iso aku sing ra iso nyaur utang. Kalau jujur. Nek iki dosa wis jenenge utang iki kudu disaur. Iya, jadi kudu disaur. Ya. Iya. Mbok bilih wonten pamundutan lagu. Ayo ngaturke apa kowe karo Wonten pamundutan mboten? Aku urung maca HP, aku maca HP ku tok kira ora gatekke kowe. Kan saya sudah tak izinkan, monggo membuka. Membuka. Selo apa? HP-ne kok arep buka apane yo. Iya, kene tak selo. Kok selo. Tak selo piye omongan kok. Legit. Iya mengko sak atane aku nemu nang kene. Ayo dengan dalang ki legit ngene ya. Ayo. Kok bahasa kok legit iki? Wonten pamundutan boten. Sawetara durung ana. Dereng wonten. Iki mau ming ana pamundutan saka Pak Damar Sasongko mbaya lali ngersake Podang Kuning. Oh, Podang Kuning, oke. Menika nggih dipun streaming kok nggih? Oh iya di streaming Nggih. channelku dhewe. Apa jenenge? Ya jenengku iki sapa tak takon. Jenenge legit. Ayo. Napa apa lho Mas channel legit ki mah ngono lho. Nek jenenge ki catur banyak kuncara kan wis ana, nek legit kan ngono. Wis gawe channel legit ngono. Tulisane piye?
gantine. Ki licit kok. Ora percaya mbok takono kae Pak Joko sing ahli sejarah, ahli budaya ono. Kosakata lijit ki ono. Iya, ning aku iki lagi ngerti saiki dadi aku kaya rada piye. Aku nek dolan karo pitik wis do pitik. Lah ya aku. Aku dolane sing ado. Iya kan aku kaya mentok wae ya. Komen rak. Lakumu sini wae. Ora. Lakune nek mentok iki itik-itik crit, itik-itik crit. Iku aku itu mentok iki. Apa? Luwak anyang-anyang. Masa luwak. Ya minangkan ini kemauan nggih. Ya. Apa sih? Kodang kuning rumiyin. Kok pilih mengke Pak Sabto, Pak Lurah Bundari kok pilih wonten pamundutan lagu menapa kapurih nyerat napa mengke maju wonten mriki. Biasanipun Pak Sabto kali Pak Lurah menika kersa. Pak Dukuh. Pak Dukuh juga. Dukuh ya isih Pak Dukuh enom. masih enom. Ya. Masih Ya muda. dibuka nganggo podang sari, sik apa jenenge podang kuning. Aku nek ngomong kelira-keliru apa to? Apa jenenge kuwi wis tuwa. Yo ora. Nek tuwa iki biasane iki ada 5 apa wis jenenge? Apa? Sing lali, Juk. Nek patok ora lho apa jenenge? Lali aku ya. Nah, berarti ya tuwa kowe pisan. Wong lalen. Padha-padha tuwa Ah, berarti. iya. Padha-padha tuwa tebas kowe, Pak. Ndak selak pangan codot ya. Iya. Kodang kuning nggih. Ya. Nadyan wujud temong paksi Nadyan wujude mung peksi. ya ora apa-apa gandeng aku ora ono kancane jenengan dadi inconku ya Iya. deklamasi ngono ya. Meskipun hanya berwujud burung. Bahasa Indonesia iki sing nonton cah Gen Z ya. Karo Gen Alpha. Iya. Putus Alpha. Iya. Bisa membuat tali-tali asmara. Tali-tali asmara. Tali-tali itu apa ya? Tali-tali itu daerah Sulawesi sana. Tali-tali. Kayak toli-toli. Tali ini gede. Nek cilik. Ya tali ini mau ah. Lagi piye to? Udah. Apa? Aduh. Nek cilik licin. Halo asmanis nangsa Halus manis. Nang semake. Mempesona. Iya. halus manis Mempesona. apanya yang manis Anu. apanya manuknya Bukan, mano kok manis. loh iki Ini jangan orang manuk manis ya. apa Kayak lho manuk apa belali sing digawe manuk ya di. Oh, Kayak manis. ora nek manuk manis ki manuk ketan wedang lho Dongkor. Kowe tau dilat po? Wedang-wedang Maksudnya ya urung karuan nek wedange pahit. oh iya ini kan karakternya wedang teh manis ngono lho. Wah iya mbok kutan juruh ngono karuan mesti lebih. Ya iya. Nek jero iki manis tur pliket ya. Aplikat. Berarti Pliket. salah. Manuk yang keutahan juru. Pliket. Alus, manis, Dan menyenangkan. Itu manuknya siapa? menggemaskan. Manuknya siapa? Kalau punya saya udah nggak menggemaskan. Sudah bodoli ya? Bukan bodol ya. Ya cuman baru merupuk. Kok berupuknya kok? Merupuk ki. Baru tukul? Iya baru ini. Masa?
sudah tua kok baru tukul. Harus Ya tukul tapi arang-arang gitu loh. sekarang muda bayang gede-gede manuke Pak Benyek ya. Ayo aku nang omah ki yo ana kacer ana tilang. Lah iya manuk sing mbok ingu ning omah iki lho. Ayo aku asosiasine kanca-kancaku sing padha sing tak bayang. Yo bayang dhewe. Heeh. Sudah lama aku berkelana Nggoleki si podang mencari si podang kuning. Kamu dapat yang kuning? Kuning tapi kuning tua punya aku. Agak dangkal. Apa? Manuk keki sok disemproti, sok didusi, kayak ben ngurune resi. Beneran dangkal. Nah, nek ora didusi ya sok ngono ngetel-ngetel dangkal ngono kae. Dadak diklonyom. Ini resiki. Yes. Iya. Biar tidak dangkal ya. Iya. Iku bunga hatiku. Betapa bahagianya hatiku. Kayak anak paut ya. Deklamasi nek biyen jenenge. Nyanding bisa dadi tombo apa? Menyanding untuk menjadi obat. Keterangannya podang kuning iki obat iki. Obat apa ya? Jadi mau nyanding bisa dadi tombo iki rak obat. Iya, maksudnya nek iso nyanding dheweke, Heeh. iso nyanding manuk apa? Iso Ya manuk podang kuning maksudnya. iso dadi obat. Iso dadi obat. Apa diuntang rak loloten iki? Ya maksudnya ini kangenan sing dicerakke ngono dadi marake obat. Oh, rasa iso nambani rasa. Nambani rasa. Tak kira njuk jenis pil apa. Diuntal nganggo gedang rak ya ora kono. ngontal manuk yo piye? Ambo aku belum tahu. Iya. Bawanipun menika sampun. Iya. Nggih. Besok ya. Esuk awan ning omah wis ora karasa. Kuyuran anggole isi ngetak sayang. Mobil pinter anggonku goleki. Ora krasa iso awan nganti wengi.
ya ping 3 ya. Kemonjon. Ora apa-apa ngerecek kuat iki oke saja. Nganti lempe-lempe iya. Iki mergane sing ngendang Jaipong iki terpesona. Jadi nganti lali, dene sukuk nganti geblak. Aduh, geblak. Iya, aku ya lali mlebune, jenengan lali suke dadi iki ya wis. Nah iya. Masa mlebu lali? Lah kok ora kulino kok ya, dadi iki mau iki aku malah ngopo kok ora mlebu-mlebu ngono sebelane. Ha iya. Iki ndani arep penggirong iki. Belum mlebu-mlebu wong urung adus, ha iya. Iki entes tangi. Nah, iya iso ora apa kok mah marem. Marem ping bola-bali ya. Ping telu. Mangan songi podang kuning terus ya. Iya. Abang Mbah Waluya dijumenenge oh kok tahu. Oh, tak kira Mbah Waluya. Iki kaya dilalai kok nggih panitiane namung setunggal kula niku nama Bundari. Kok apa-apa Bundari. Nggih, Mbak Bila menika wonten sing ajeng napa pinarak wonten pepanggengan Pak Lurah, Pak Sabto Bundari. Iya, jenengane kok gawe acara. Ya ora apa-apa, mbok menawa arep ngawur ngono Iya, ya. iya. Bundari mangga, Bundari rumiyin mangga. Iya. Nggih, kersa nggih Bu. Kalih kula nggih. Oh yes. Sepati cah. Ayo, sepati, yuk. Kok aku diunggahke to iki. Ayo kok ngono iku, soalnya Mbak. Aku wis suwe banget ra munggah soalé. Ora tau sinau berarti. Iya, iya. Kan apa ya aku kok munggah, Mbak? Napa kan kancane kula. Wong kan ngancani to? Nggih liya-liyane bareng. Oh, Mbak, dari iki yo nembang yo apik. Lah yo meneh. Lah, Nggih Mbak Bila. Aku nak nggo kene iki ra apik, Kang. Nembange ning kamar mandi. iya. Maaf yo aku sok weruh kok. Di kamar mandi. Mas ora pas nang kamar mandi kok. Pasti Mbak Dari pas nyanyi ngono lho. Kamar mandi. Lah sok krungu anu. Wes. Lembuli aku ra nang kene. Seneng liyane wae. Ana sesapa iki sapa isen aku nang kene. Ya, arep ngatur ki apa Mbak Dari? Ya pastinya berbahagia sekali Oke, bahwa dengan oke. guri-guri kabudayan seperti ini selalu kita support Mas Oke. Kaki dalam catur banyak aku nanti kan banyak ngono ya Mboten napa-napa niku malah keakraban. Nggih, panggilan keakraban. Panggilan kesayangan. kulina tak gawa nanti Lah, lho. Kok kula mboten. hah? Abot kok soalé kok. Jare larang ngono to Ulang. Sing ngene sapa niki malu larang niku lho. Ya ora. Ayo aku sewengi rumah kamu. Ini. Mulai. Ya mulane dadi yo wedok. Embo, koso. Kalau nak dadi wong anak yakin. Wes. wis kan apa ini nyanyi Nggih nembang kalih yo kula. kan nembang kok Napa kangge monggo Lah kok monggo lagune monggo. Monggo. Napa pralayar nggih ta oh nggih. monggo ki perahu layar iki di anu gejok lesung kuwi perahu layar nggih Nggih. Mbak Pur ana lagi Mbak Pur Ah, Mbak Pur. le ngomongin gejok lesong le apa ngabani gedal-gedul kan kalah jenengan ayo Luar biasa berarti setri-setri. iya gejok lesong yang main perempuan Ayo kena kidal-kidul ya mesti. Ayo Mas. Maksudnya yo ono ta sing lanang gidal gitu. Ayo ora. Mas jenengan ati lanang gidal gitu. Ora. Mancung-mancung senengane. Kenapa enggak saya nek dijak omongan iki nek yo direspon nggih Bu nggih. Ayo. Menika perahu layar ngagem gamelan nek mau dalu ngagem gejok-gejok. Nggih. Nek kok gejok mesti ki ra ono nadane. Ra ono nadane. Ah, Yo kon nang isih blum blok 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 blum blok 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 kuwi.
Kadang kena kancane dhewe, blumplek blumplek yang. Kena sikilku ngene. Matane wae. Ah dadi padu. Satu. Nah ini anu gamelan. Ini gamelan nggih, Bu. Menika nadane mangke manut gamelane. Ayo, ampun manut lesung. Langsung Mas Pambuki. Monggo, Pak. Kula pun subuhe mboten. Mbak Dara iki takut ketinggian. Fobia. Fobia. Matur nuwun. Sembah nuwun. Sampun kersa pinanak wonten pepanggungan. Sampun, Bu. Lha Ibu sampun. Dalam wah niku kode niku. Mboten kula namung Sesuk ora tak jak meneh. Kula mawon. kula namung manut sampun, Bu. Sampun. Oh, sampun. Matur sembah nuwun. Nggih, pundi niki pun nek sampun nggih. Baik mawon nggih. Oh, nggih. Ana metu iki ra metu. Tenang. Matur sembah nuwun nggih Bu dari. Pokoknya wis luar biasa wis bantu
masyarakat kene ya wis akeh banget. Wah, wis luar biasa. Ya iki aspirasine Mbak Dari iki yo. Oh nggih, matur sembah nuwun. Iki ana layang, Tin. Napa? Saka panjenengane Ibu Suyatni. Ibu Suyat. Ibu Suyatni. Mangir Kidul RT loro. Oke. Request lagu Gubuk Asmara Mbak Tatin. Nggih. Bu, sinten mau? Bu Suyatni. Oh Suyatni lah mau lagi bengong kok ya. Ha iya. Bu Suyatni menika nggih. Diwaca dhewe. Hah? Tenan iki. Tenan. Ikhlas. Ikhlas, ayo suruh koncang. Saya tak tompon. Wong kagem Mbak Tatin kok ndak aku malah dadi momolong iki. Ayo dalangi wis sugih rasane ngurusi kaya ngene iki ya. Ha iya. Kok ngono kuwi aku duit ki ra seneng kok. Aku duit ki nek entuk tak dum-dum yo. Nek ra didum yo sare do seneni kanca-kanca. Aku lagi arep muni wah luar biasa ngono ya. Iya iya. Menika Ibu Suyatni Mangir Kidul RT 2 request lagu Gubuk Asmara Mbak Tatin. Menika gandeng transparan karo buka nggih. Ha iya. Aku yo urung wah-wah kok dikira. Menika kok menggari 100. Kau jarine 500 ki. Saya 400 nanti Mas. 400 glundung kok nek ngono ki. Oh liwat kono lho. Ah dolanan ning kono tak nengke wae tak eling ya glundung. Menika sampun paring 100.000. Matur sembah nuwun menika laris. Laris wayange yo laris. Maksudnya iki lendalang iki yo laris ngono lho Mas. Amin. Tak dongake kok malah. Iya. Oh. Amin aku punya amin ping bolak-balik. Amin. Ya niki Mas Suryanto ya nang kene gelem maju apa ora ya? Sapa? Mas Suryanto. Mas aku ketua panitia lho kuwi. Niki luar biasa Mas Suryanto iki wonge antangan lho. Weh. Zaman aku biyen Covid aku ya istilahnya ngamen nganggo caganaga kae. Kalian usung-usung jemcet bareng karo Mas Suryanto kae luar biasa nggone omahe ya tak sak silih dinggo pertunjukan kuwi. Oh, tak nggo streaming kae. Dinggo streaming kok. Dinggo golek duit. Wayang ngadenge jaman rekoso. Jenengan wis karo adol apa mbiyen? Aku kae duri pipitik. Oh berarti PPE malah nguripi ya. Wah, ora ternak pitik ya mati tenan. Berarti matur suwun karo Nah, pitik. nganti Pak Duko duwe kok pitikku. Aduh kok ngene. Aku saking sok juara pitikku mbiyen. Juarane Juara pidato. pitik kok pidato milih. Ayo ditarungke lho maksud iki diternak ngono yo dadine pitik apa. Oh pitik kok pidato. Rento nek marungke pitik rento. Ora aku ora narungke tinju. Ya anu to diternakke kuwi Oh, sing mripate oh. biru-biru ngono. Kuwi mbiyen aku, nek saiki wis ora mung tak resiki pitikku. Ganti apa? Ora ganti apa-apa ngingu bojo wae. Aku mah rantek-entek. Tenang go bunek-bunek. Masa bojo bunek. Iya Pak, mbok pilih Pak Lurah. Nah, Pak Lurah ngersake apa? Pak Lurah monggo Pak Lurah. Nah, purun ana kali kula mun disepati Mas. Ayo. Pak Lurah ya isih enom. Mulai mokal. Iya sugeng dalu Pak Lurah. Udah kresik. Ayo. Ayo ngomong ya apa ya? Lah iya senenge wong arep nembang iki. Nek wong arep pidato ki ya benake jare. Dalang ya ya wangun. Ajeng nyanyi mosok benake gendeng ya mboten dikit ya. Iya. Dalu sing ngomong assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Mas Dalang? Alhamdulillah pangasunipun Sehat, Pak Lurah sami Mbak. wilujeng. Sehat Pak. Mbak napa Bu nggih? Mbak niku, Oh, niku nek Mbak. diundang Bu nesu. Oh, Niku nek nesu muyuh sak nggon-nggon. Uyuh terwuda. Ana nek ora betul yo. Puas.
Ora melu-melu lho ini. Lah, sing mboten sampe lu niki grupe. Kula kalah dalange mawon jenengan aman. Nggih, kula dadi wasit mawon. Yo pripun yang nek wasit itu? Ayo nek ngabani, ayo. Mau lho, sing Kami ngabani. midhatoke pitik mau lho. Ayo. Nggih sing dalu Pak. Dalu, Lama Mbak tidak Tati. jumpa. Nggih. Alhamdulillah Sehat nggih. tambah subur. Nggih, alhamdulillah. Nggih, Nggih. di Korea terus kok. Nggih. Padahal ketiga kok rabuke. Korea. Ani kena banyu udan mawon mlenteng dhewe. Niku Tambah subur ngeten lho. niku kok ngoten ki dolan sandal men meteng kok. Sandal sapa? Saking subure. Nggih, Mbak Bila wonten mangandikan terus mangke Nggih. nembang-nembang, Pak. Derek Mangir Bagio ngerti dusun Mangir mugi-mugi sedaya warga masyarakat Mangir tansah pinaring kesehatan, Amin. pinaringan istiqomah, rezekinipun halal barokah, kathah, Amin. subur makmur, gemah ripah lo jinawi. Amin. Tujuh donya akhirate, mulya donya mulya akhirate. Anak-anake solih-solihah kabeh. Amin. Sukses kabeh. Amin. Pun niku mawon. Lah gitu. Nggih, mpun. Napa mleh? Nggih, terus sakniki nembang. Oh, nggih. Aku isane mung siji nek nembang. Rondo kemudi. Niku wonten sing muni rondo kemudi. Lah ya isane kuwi aku. Ora apa-apa, sebenarnya. Wes. Gol Pak Lurah yo nggawa dolok. Lah kae rondo kempling ora terus kangsen ning ngisor. Wah, aku nek munggah bengok ana rondo kempling. Oh, saya Ngono ngono. kuwi bukan nang ngerti. Kae sing dolop kemong ku njaluk kudu adut. Oh, lah nggih kok. Jaluk. Berarti niki rondo kemling, Pak. Rondo kempling wong isane kuwi ya. Ah, nggih, Mbok. Niku pun lumayan ten pundi. Wah niku latihan suwe, Bu. Ampun nganti kleru lho, kempling niku sare lagune sok mengke. Karo piye? Ayo. Tak puntin ayu pada tindak puntin. Nenenanana. Ketinggalan tidak pernah numpak taksi. Nama apa ora wedi wong awas nek karo kaya ngono. Iki janjane dalang apa dagelan? Aku lan ketemu niku dadi dagelan ya. Padahal kok nek mayang niku jane semanggem waduh. Padahal Nama suci. awal-awal sulik wah mantep ya sulik. Wah, nggih gara-gara bintang tamu Tengah-tengah tengok dagelan. Kula nggih gumut ya Pak kula dhewe. Anu imane tergoyah karena saya, ya toh? Ha iya. Ning ya ora apa-apa. Nek ora ngene iki engko ora metu dagelane engko tak malah aku dhewe malah dadi mosok kali jenengan, Pak. Lagi bener. Pun ngajenge kula Iki di mawon. streaming, aku mulai di setrap bojoku ya aku. Ora apa-apa. Bu, ngambil sekedap nggih, Bu. Kok ngampil padake bekakas. Lah piye? Nek Ayo. duet bareng ki ngapa? Nganu ayo duet niki. Ayo, Bu, niki ngampil sekedap tiga duet tok. Oh, Engko Bu beneran nang dalem ya ora apa-apa. Ini karo deket ya ora apa-apa. saya dalang ini curhat. Oh boten nek Niku bojo. jelas niku jelas. Boten nek bojo kula niku bojo anu. Apian nggih. Tak sabar. Si jenenge wong lanang iku kabeh kleru. Ha nggih. Ane kan niku kleru le donga niki. Cilik diklerokke wong tuane, Nggih. senane wong tuane, sekolah senane Gurune gurune, ndek bojo. ndek bojo senane bojone. Wah nggih. Niku jenengan ngerti sebabe Pak Lurah. Sebabe kleru le donga. Dongane ki. Gusti kula benjang namit dipan paringi garwa nyuwun ingkang leres. Nah, kan sae ingkang leres ngono. Lah nek saya ra ngono kuwi. Mula Saya karo rawuh, saya angkatke. Saya napa saya ngono ya. iki ora apa dagelan to Tin. Ora iki ora dagelan. Lurah yo dagel kok ya. Lah nek lurah kan kari tugase to. Oh, tugase. Tugase diundang ning wayangan ya piye carane. Hmm. Delok wayang ya. Wayang karo dagel. Karo dagel. Terus diundang genduren ya genduren. Nek diundang kan ngaspal dalan tak telepon ke Bundari. Keto meneh. Rasa kakang rumbuk ning ngaspal dalan set. Langsung gas. Langsung gas. Pokoknya ming kula ming di WA, tanda tangani Pak Lurah, kleru ora apa-apa. Nggih. Penak mawon. Nggih, pokoknya luar biasa mriki jan wis. Matur nuwun nggih Bu Dari nggih.
Nggih, aspalnya kurang dawa nih kok. Oh, Ya pokok sithik to, Pak. oh lah Aspal- nggih, nek nggon dawa-dawa kan ya sithik-sithik nggih. Nggih, mboten kok aspal kok dawa niku. Aspal sak ngerti kula jemek. Oh, aspalnya jenengan jemek niku. Niku dadi jemek niku banyak. Ane kan banyak enak banyak rezeki. Iki aku ra mulih-mulih. Ampun to iki mawon kok. Nggih. Rondo kemlinco menika, Pak Lurah. Nung nung ning. Thank you.
penting. Ngatur sembah nuwun. Si mereka sampun Pak. Nggih, wae ya komplain kuwi wong ae. Ngoten nggih. Matur sembah nuwun. Dalam mungkin sehat selalu, laris Amin, manis. Amin. Pokoknya sik jenenge wayang anu komplit. Komplit Tontonan ya tuntunan. tuntunan. Komplit dijelaske siji-siji iso kene Pak Dalang Nggih. ora iso. Tontonan, tuntunan, tatanan kalih tantangan, Pak. Plus plot-plotan. Napa niku? Ya diplot trono, plot rene ngono lho. Oh, nggih. Terus nguri-uri kabudayaan itu ya sesuatu yang luar biasa. Nggih. Dan harus napa nggih seni. Apa diuri-uri iki Diri-uri bahasane kalian diurep-urep. diurip-urip. Nggih.